Jadi di Indonesia itu saya tidak perlu cari dosen, ketemu siapapun jadi dosen saya di sini. Iku temenan. Orang Indonesia itu pinter kok. Melarat kok kayak apa lho, iso guyu. Lah wong pinter sing ngene. Gitu betul. Gak gampang sedih, gak gampang frustrasi. Ono sing jenenge mupus, ono engko nek sial temen terus mesti ngene, dhek ngomong Gusti Allah mboten sare, alah Gusti Allah gak turu, tenang ae. Wolak-walik ing jaman nak ngono. Allah becik ngetitik Allah ketara, ngunduh wae ing pakarti, ku kabeh wong roh iku. Ngunduh wae ing pakarti Allah. Nek Islami kan wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Nek Jawa ni kapan sadurunge ana Quran wong Jawa wis seru ngunduh wae ing pakarti. Nek kowe gawe elek meneh-meneh ngunduh elek, kon gawe apik meneh-meneh ngunduh apik. Dadi wong Jawa gak perlu sinau, gak perlu sekolah, bahkan gak perlu Quran, aslinya wis ro iku. Cuman Quran tetap kita perlukan karena Quran bisa memberitahu Anda barang-barang yang tidak bisa Anda temukan sendiri. Contohnya malaikat, ya boleh menggolek malaikat. Kudu Gusti Allah sing ngandani ngelore aku iki duwe malaikat. Tak kenal lo limo ya, aja akeh-akeh ya engko kan tambah pecah ndasmu ya. Ana Jibril, ana Mikail, ana Israfil, ono Israel, kok tak tambahin ono Mungkar Nakir, ono Syakratus Syams, ono macam-macam. Tapi pokoknya aku ini malaikat akeh jumlahnya, bahkan kon gak iso ngitung luwih akeh timbangannya jumlah angka. Lah ngono iku lah gak iso didoleki dhewe ya, Dek. Nah, maka dibutuhkan Al-Qur'an, dibutuhkan Islam. Sebab nek sampean ndolek dhewe gak kira kepethuk. Tapi untuk hidup dan filosofi kehidupan wong Jawa iso ndoleki, wis iso ndolek dina dhewe. Nek wong barat sak minggu kene 5 sak pasaran. Kono duwe Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Wong Jawa duwe dhewe Legi, Paing, Pon. Ayo, Wage, Kliwon. Saiki ustaz-ustaz muring-muring apa klenek kliwon-kliwon lho kok klenek ya apa sih rek? Nek ono barang saiki niku lak sakarepe ono ngitung, ono sing ngitung sak kilan, ono sing ngitung sak driji, ono sing ngitung sak nyari, lak babas ya waktu dihitung berdasarkan putaran yang dipahami setiap orang. Ono sing ngitungnya 7, ono sing ngitungnya 5, lak gak apa-apa sih. Kok klenek sih? Angger teko barat halal, angger teko Jawa haram. Iki wong Jawa capo-apa kaya ngono iku. Ngono lho. Ojo turu sore kaki, itu kan pengetahuan Jawa. Kon jek wayahe wong deres kon wis ndekok kon niku. Aja turu sore ta, sebab wong Jawa wis kebian meneh-meneh ku awan niku isine hawa sing berisi racun-racun, partikel-partikel. Kon ro isine hawa. Saiki numpak mobil saiki gampang rusuh kocone sampe delok. Karena makin banyak kandungan-kandungan yang tidak hanya kimia yang buruk, tapi kandungan dari hati manusia. Kon percaya gak nek kon atimu nguring-nguringan, iku hawa melok bededeg. Percaya gak kon? Wis nek gak percaya kon mulia. Teko omah mbokmu iku mencureng. Kira-kira omah iku sejuk ta? Bededeg. Katanya nek rai sebenarnya dia mengeluarkan hawa dari hidung yang sifatnya gelombang elektromagnetik dari dalam dirinya sehingga mempengaruhi partikel-partikel udara. Ngono rek. Wong Jawa wis luwih biyen, mulane aja turu sore kaki. Nek wis ane iki wis rada resik iki. Wong sing biasa nyolongan wis turu, sing biasae dengki wis turu. Lah ngono. Karena nek titik, nek awan, wah nafsune menungso berpacu di semua tempat. Kita mboten. Akhirnya udara penuh dengan nafsu, dengan ambisi, dengan fatona, dengan sidik, amanah, lawamah, sak piturute. Kita mboten. Nah, mulane ojo turu sore, maksudnya iki wong bengi ku longgar, langit karo bumi ku luwih nyambung timbangane awan. Awan iku kuping wis gak enak rasane. Kon buaraan wong dua di situ. Akhirnya ilham Allah sangat sukar masuk ke dalam jiwa kita. Kita ambak loro gak apa-apa Dik ya. Jadi tidak usah umpama nenek moyang kita itu adalah Punta Dewa CS, ya alhamdulillah nek gak ya gak apa-apa lho, aja ada ruwet-ruwet ya.
syukur iya nek gak masalah wong kaya gak ero aku ya gak ero wong Nabi Muhammad iku wong Arab temenan ta dudu kene ya gak ero wong nek diitung-itung apa sebabnya sampai nek umrah nganggo sa'i mergo biyen bojone Nabi Ibrahim sono meloro jenenge Siti Hajar iku goleki banyu gak kepethuk-kepethuk pulang balik sampai ping 7 wong ndi kok gak ro banyu iku berarti lak dudu wong kuno sih lah iku ben Gusti Allah ngirim arek iku teko ndi kene ibu Nabi Ibrahim lah ngono sih ya ditolaki kok jenenge Siti Hajar nek cara Hawaii ono tak Hajar gak ono Amerika Latin Hajar gak ono cara di Afrika aku nduwe lek kosakata Hajar di seluruh bahasa Afrika Swahili Afrika Selatan Hajar rata-rata gak ono sing ono Hajar mek Jawa tok macam-macam tak guru mau Ki Hajar deh pantang jadi kata Hajar itu kosakata khas Jawa lah bojone Nabi Ibrahim itu jenenge Siti Hajar ya Hajar lah nggak Siti lah mergo tambahane wong Jawa ya. Hajar sing jelas itu orang Arab lah terus karo Hajar duwe anak jenenge ilmu dun sampai Kanjeng Nabi Muhammad jadi Kanjeng Nabi Muhammad ku blasteran Indo ngoten iki ya. Lah blasteran Arab karo sapa? Oh ya apa meneh ono Hajar iku nek Jawa gak padha tak ajar ngoten. Ngoten nggih. Guyane ngoten niku. Lak cetha sih Mas. Saya bukan mengklaim upama iya ya monggo gak ya gak masalah. Cuman ayo dibuka pikirane awake dhewe iki cek kon niku aja nemen-nemen mindre dadi wong Jawa. Wong kene iki bahasa paling tuwek kok. Panganan niku opo ae gak ono sing lawan Jawa. Gak aku gak sampe rono. Ngono lho. Aku nang wingi karo nang Turki nang Maroko ku ala masalah jajan niku. Wes pokoknya harus jam 8 bengi ngono wis gak iso apa-apa ndek kene jam piro kon kepengin apa. Wis kon iki napa? Pengen badokan model apa. Wis apa wis. Bebek diapa-apakno wis ono. Lah wis rawon tok lho ono rawon setan ono rawon. Ngono dan rasanya ya seje kabeh kita mboten. Jadi orang Jawa itu luar biasa. Lah lapo kon kok gak ngakoni awakmu wong Jawa, wong Gusti Allah nakdirno awakmu dadi wong Jawa. Awakmu gak dikon dadi wong Arab, gak kok wong Jawa le dukur gak. Ayo diterima nek Gusti Allah nakdirno awakmu dadi bebek ya dadi yo bebek. Mas yo bebek oleh melok keluru oleh tapi ojo kon krasa bebek, kon iku tetep bebek, kon lagu barat gak masalah, tapi tetep wong Jawa. Selawatan Arab gak masalah, tapi iling kon tetep wong Jawa. Kon selawatan kon nang Mekah, iki tambah diusir kon karo tentara Mekah. Wong dikono golek wong ngaji ku angel. Tapi nang di Malang di desa-desa paling telecek arek iso kira arek iso selawatan. Arek angon iso nyimami to mriki lha enggak. Arek angon iso nyimami. Apa meneh di Jawa Timur iki pinter-pinter sampai wingi ndek Maroko iku kagum karo Zainul rektor Universitas Al-Akhawain niku kagum karo Zainul. Jadi Zainul nanti kamu kesini lagi kamu sudah harus bisa bahasa Arab ya. Saya tuh kagum kamu itu bisa melantunkan sholawat dan bahasa Arab begitu bagus tapi tidak ngerti artinya itu bagaimana. Aku gak karu-karuan. Lho nek wong Arab gak mungkin iso nyanyi lagu Jawa tanpa tahu artinya. Dia kudu memahami kait iso nyanyi. Mbak Via cerita ya kalau dia nyanyi di dunia internasional, penyanyi-penyanyi dari Korea, dari Amerika, dari Norwegia, dari Inggris itu nek karo penyanyi dari Indonesia kagum pol. Jadi nek nyanyi penyanyi ku Dek, nek nyanyi kan ono partiture iku lho, partitur iku not iku lho, iku ditulis. Jadi kabeh penyanyi sak donya nek kate festival ku sinau note se diapalno. Wong Indonesia gak dirungokno pisan. Ya apa lagune? Oh ya, ngono kae. Mari nyanyi menang. Wong Indonesia iki apa? Iku semua. Mbah Hetikus Endang ya ngono, Mbah Novia ya ngono, Mbah sapa jenenge? Vita mana?
kita malah ya wis gak apa-apa selamat ini loh ini beneran lah mulanya aku iki ngomong no wayang cek ya apa cek awake dhewe iki percaya diri bukan golek-golek wancane iya kok apa servis handphone aku mlebu Malang apik-apik sinau ndek endi servis handphone iki sinau ndek endi arek tak gak ono sekolah ono resmi ndek endi lho resmi tak ono arek ngursus ngono tok ayo kursusan itu sekolah resmi nek gedhok tular tak ngono derek lah iya terus arek sing ngursus iku sekolah ndek endi piye iso dhewe to lah iya iso wong Jawa iku iso dhewe sembarangku iso dhewe wis ta wong Jawa tok ana apa iso wis. Jadi orang Jawa tidak perlu belajar manajemen anggar atine temenan gelem nyambut gawe ikhlas dia langsung iso SBY sudah di presiden ini loh ya ini loh jadi ngerti maksud saya ya jadi jangan terpaku pada fakta yang saya omongkan tapi ngertilah mohon dimengerti maksud yang saya bawa di balik itu semua ini soal wayang mau nah aku ini wayang tak nikmati temen deh dan aku rodo ahli wayang rodo ahli aku disertasi dokter saya itu tentang wayang loh temenan ini saya itu di Belanda 2 tahun untuk bikin disertasi dokter wis dadi terus profesor-profesor itu ngomong loh sampean itu tak undang rene iku mergo kene kepengin sinau lah kok sampean malah kate kepengin dadi dokter gak usah wis langsung tak kei duwe akeh jadi aku oleh hadiah disertasinya tidak diresmikan sebagai dokter tapi saya dikasih hadiah atas buku itu dan kemudian kemarin saya sama Kiai Kanjeng tahun 2008 ke Belanda saya datang ke universitas itu dan saya menjadi alumnus istimewa dari universitas yang tersebut aku dengan pidato dies bayang no pidato dies padahal aku gak tahu kuliah aku mek dolen nek awan pas mangan bareng melok tapi terus ngomong seneng ngobrol sing gak ngono terus tak jak demo didik seneng gitu loh akhirnya mereka saya itu minta anda kesini itu supaya kami itu bisa seperti anda kok malah anda menulis disertasi anda lebih tinggi dari dokter akhirnya aku gak dikai dokter tapi khusus untuk buku yang saya tulis itu saya diberi hadiah sangat besar menurut hatiku terus tak kayak buku macam-macam terus antara lain tak kayak rabi barang itu ya kok Jawa kata rabi di India ya semuanya